Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu mana karo channel Malgini Keluarga Sederhana. Ki pemirsa yo kimang mae bar karo Mbak Yati. Tapi ndelala Mbak Yati ning pasar kuwi iki gak entuk lombok, gak entuk. Yo istilah yo sepi kok dagangane kok ngono pemirsa yo. Dadi mak iki arep budal ning pasar dhewe tak ngeterno pake, soalé montore yo ngono mang. Mak gak iso. Golek sing ora ono ning gone Mbak Yati pemirsa ya. Jadi budal ning pasar dhewe engko mbah tukune apa pemirsa ya sing penting make budal ning pasar. Sampai pemirsa. Pasar wis lumayan sepi, soalnya yo wis padang pemirsa yo. Soalnya niate mang, maknya orang ning pasar pemirsa. Cuma berhubung Mbak Yati gak ning pasar, jadi make mangkat dhewe. Wis golek balur-balur lah pemirsa yo. Langganane mak rene pemirsa. Seperapat malih, Mbak. Jadi gimana? Wis tak tukoni sithik-sithik pemirsa. Sithik-sithik tok pasar tak ratakno, soalnya iki apa? Yo gak hitungane yo gak rata pemirsa wong ora entuk tomat. Jadi gimana? Iki mau dituwi pemirsa. Kaya ngene. Sik pemirsa yo ketok ora iki make. Iki mang sak kilo patang on. Lomboke sak kilo patang on tak gondol sak kreseke. Beli kambil 1. Kambile 1 yo pemirsa. Sik.
Cek gak srek pemirsa. Tak kayak ngisor pemirsa yo. Ning pasar mau terima budal tuku iki pemirsa. Wis. Soale lah ning gone Mbak Yati ki wis ndoko-ndoko pesen yo kok yo buru-buru dhek pemirsa. Jadi aku nyetok iki lho pemirsa. Ikan asin iki greh. Wis kaya ngene, nggo stok sing penting duwe iki. Ikan asin, pedo ya apa pemirsa? Pedo kan greh yo. Terus gimang kangkung sak iket. Lombok klopo. Berhubung alhamdulillah mak entuk rezeki yo pemirsa. Untuk tewel jadi ape tak kelo. Tak sapno niku lho pemirsa, pokoke diplo terus. Lah iki mau bubur apa gerut. Terus sama ikan nilai jebule larang pemirsa yo, tak pikir murah. Mak iki gak tau tuku ikan nila, senengane mau tombo. Jadi iki mau setengah kilo pemirsa. Sini mau loro. Piro ki mang? 16.000 pemirsa. Menurut temae 16.000 ki larang pemirsa. Biasanya kan tukune yo tempe dan tempe. Nek ra ngono pindang. Wis ki arep tak masak. Mbah iki tak masak saiki, mbah tak masak sesuk. Sing penting mae wis tuku bahane. Nek kangkung kok nek ora dioseng. Tomate keri perkara lali pemirsa. Loh. Terus oh iki lho sama beli minyak goreng. Wis sing penting duwe iki. Iki tuku seperapat ki gelis entek. Dadi nek pas anu ya tukune ngene. Seliter ben awet kaya ngono. Wis ya pemirsa. Iki mak ape lanjut masak. Kita masak. Tak masukkan lagi ya pemirsa. Jadi sakjane langsung iki mak ape tak masak. Teweli dhisik ben resep redep dipangan sesuk kaya ngono pemirsa. Ya berasa ape tuku uyah sing anu iki kuwi pemirsa. Jadi mak njajal uyah iki wedi tutuki. Wis tak masukkan lagi, kita masak. Nek gak kengko kecing klopone. Dah. Mak tak mudhiki kangkung sik. Dadine ben cepet. Kangkunge sak iket pemirsa. Wis. Glunting. Biar beolnya lancar ya. Numuk pemirsa. Biasanya ki ning guritan ya akeh pemirsa, cuma ki urung semi lagi rubus cilik-cilik. Kangkungnya kayak ngene. Iki nek arane kangkung jabut ora. Nah, yang iki pemirsa. Klepon. Sing padha entuk bantuan pemirsa ya. Alhamdulillah rezeki nomplok kabeh. Entuk beras, entuk duit bercair genti beras lengo ya nek rezeki kuwi pemirsa. Gentenan. Iki make pengen ngoseng kangkung. Tapi nek dipikir saiki kuwi ya pemirsa. Sing entuk ki malah sing wong padha sing mampu-mampu pemirsa ketok iki. Omahe do apik-apik. Sapine akeh.
Mary mae Mary ngono mesti pemirsa ya. Ora mae ora Mary pemirsa. Alhamdulillah wis tak syukuri. Wong kabeh kuwi wis rezekine masing-masing pemirsa ya. Mae alhamdulillah biyen ya wis tau entuk. Jadi saiki mae wis gak entuk pemirsa. Wis apa nek ngarani? Kemungkinan dicoret apa dialihno ya gak ngerti ya pemirsa. Intine ya wis gak entuk. Nek mae pernah pemirsa pas kumpulan kuwi ya gak usah disebutno jenenge ya pemirsa. Nek muniki berase sik entuk. Cuma ya ngantek saiki mae gak pernah mendapatkan sing jenenge kuwi beras. Jadi yo wis gak entuk beras, wis gak entuk duit, wis intine wis lulus. Wis lulus ujian pemirsa, alhamdulillah mae sudah jadi orang kaya. Ora kaya yo istilahnya mae wis mampu pemirsa yo. Jadi wis alhamdulillah wis gak entuk. Ngono ya pemirsa, simple yo. Iki mae ape masak kangkung. Tak syukuri. Sesuk bopo, sesuk plotro. Plotro yo sesuk pemirsa. Iki kanggo mengko pemirsa ben cepet. Nek gak pengen ki yo gero pemirsa asline wong ki yo. Cuma kan yo wis apik piye meneh kaya ngono. Wis kon dhuwuran. Kok nek saumpama komen sing sugih entuk iki saumpama ya pemirsa. Sing sugih entuk, sing gak gak entuk. Jawabane yo gak ngerti saka dhuwuran ngono pemirsa yo. Dadi nek dipikir yo piye neh engko nek kon dhuwuran padahal intine nek kon dhuwuran ora saka ngisor sik kan yo gak iso. Ngono pemirsa yo. Wis pokoke intine saiki mak nek omong kok intine terus. Lah terus piye? Nek gak ngono piye terus pemirsa? Mak gak ngerti ki ngomongnya yo ngene iki. Dadine yo ngene iki. Intine yo ngene iki. Ono wis. Ayo pemirsa masak apa dino iki? Aku ndek iki ya wis bar cair pemirsa. Bar cair. Cair kondi, Mak? Oh ngene Pak Pak wis bar cair, bayaran. Kuwi wis gak nek ditunda yo gak iso liyakno, soalnya yo konggone Pak ngono. Yes pemirsa, iki engko dilanjut masak ya pemirsa. Make kok karo beto. Iki mang pekorone iki ketunda lek mes pemirsa. Dadine lek mes bingung goleki KTP-ne, jare ketelinsut. Anake muni ning nggone make. Terus make muni, "Mbok gawa kowe Las, lagi bar, mbok njukuk dhuwit." Ngono. Dadine kan jenenge nek urung temok iki mesti kan yo iyel-iyelan pemirsa yo elinge cok ning kene ngono. Tapi iki mau mak yo kon 12 biasane nek gak temok yo nganggo sing kuwi sik paling entuk. Jajal golek sik Las. Tak peseni ngono kok alhamdulillah gang sedelok pastri ngebel, "Mbak. Mak endani. Wis temok jebule ketilep ning iku lho pemirsa. KTP-ne lek mes ketilep ning kakak kaya ngono. Dadi wis alhamdulillah wis ketemu. Dadi ki mau terus tak sampaikan lagi berhubung make ki mang yo awang-awangan mrono tak bengoki saka sor dondong kan ning pawone pemirsa. Dadi yo ngono. Ya wis. Mulane
Ki mau ya tak peseni Mbak Lastri nek anu didadekno siji ae. Tapi wong jenenge teledor ketelincut ra roh ya pemirsa, saate-atene mak dhewe gaene ya ketelincut kaya ngono. Dadi wis biasa. Wis pemirsa, ki mak ape lanjut masak.